Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawlijengan karaharjan minggaing katentreman. Mugi tansah kajiwa saha kasarira wonten hangga panjenengan sedaya lan kula minggahipun dumateng ingkang hamengku gati sakulawarga. Para tamu kakung isa putri ingkang winengking pakurmatan. Saha katur dumateng para sesepuh saha pinisepuh ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang hanggung. Mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang satu biniktenan. Somboten katalumpen katur dumateng sang yotam kakung isa putri. Traing Pancasila ing Nusantara ingkang pantes sinudarsana. Nun inggih sadèrèngipun kawula ngaturaken menggah ora rerencening adicara pahargyan pangging Sri Atmaja penganten sarimbit. Langkung rumiyin sumangga nun panjenengan sedaya kula dherekaken tansah ngaturaken puji dalasan syukur kunjuk wonten ngarsa dalem pangeran ingkang mukawasa ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten sih rahmat saha barokahipun satemah panjenengan sedaya lan kula tasih saged makempal silaturahmi wonten ing sasana pahargyan kanthi wilujeng kalih sing rubeda ing samudayanipun. Para tamu kakung saha putri ingkang winengking pakurmatan. Menggah wigatos ing pahargyan ing rikalenggan niku. Panjenenganipun Ibu Sri Suparmi Irwan Sudarno kepareng hanetepi darmaning asepuh Mahargya putra pawestrinipun ingkang asesilih Roro Eka Gusnul Kasanah sarjana terapan manajemen ingkang sampun kalampan kajatu krami dening Bagus Dias Aprilian sarjana akuntansi. Putra kakung saking panjenenganipun Bapak Sri Hartanto sarjana pendidikan dalasan Ibu Mulyani Widyastuti ingkang pidalem saking Perumahan Joho Baru RT 0 Gangsal RW 8 Joho Sukoharjo. Awit saking meniku srupanyuwun saking ingkang hamengku gati mugi wiwit purwa madya ngantos wusananing pahargyan ing mangke mugi tansah tinebihna ing sakara-kara. Para tamu kakung saha putri ingkang winengking pakurmatan. Kawula ingkang tinuding minangka pambiwara kinenha ngaturaken menggah ora-rerencening adicara ingkang sampun kasanggit dening para keluarga menapa dene para hamung krida dharma sedayanipun. Awit saking menika bilih kagalih ing mangke anggen kawula ngaturaken menggah urut-uruntening adicara pangging Sri Atmaja pinanganten sarimbit manggih kalepatan ingkang arupi menapa kemawon kawula tansah mawantu-wantuan nyenadhang lumunturing sih samudra pangapunten. Para tamu kakung saha putri ingkang sunubeng pakurmatan. Kangge anggembeni wekdal kawula badhe ngaturaken menggah urutaning lampah. Lampah tata upacara ingkang sepisaning mangke miyosipun penganten putri saking Panti Busana. Kalajengaken lampahing adicara ing salajengipun rawuhipun penganten kakung jangkep sapangombong tumuju wonten ing sasana pahargyan. Sasampunipun Sri Atmaja penganten kakung jumeneng wonten ing sasana pahargyan kalajengaken adicara pasrah. Paripurna adicara pasrah
kalajengaken adicara panampining Sri Atmaja penganten kakung. Paripurna atur pasrah so panampi kalajengaken lampahing upacara adat Jawi ingkang winastan pangging Sri Atmaja penganten sarimbit. Paripurna pangging Sri Atmaja penganten sarimbit. Sri Atmaja penganten sarimbit kadhiraken lenggah wonten ing sasana rinenggo. Sasampunipun Sri Atmaja penganten sarimbit wus lenggah wonten ing samadyaning sasana rinengga kalajengaken lampahing adicara pandonga. Paripurna waosan pandonga kalajengaken lampahing upacara adat Jawi ingkang winastan lampahing upacara krobongan jangkep. Paripurna lampahing upacara krobongan kalajengaken lampahing tata upacara pangabekten ya sungkemipun Sri Atmaja penganten sarimbit dumateng tiyang sepuhipun kekalih. Paripurna lampahing adicara pangabekten kalajengaken atur sugata lelangen budaya saking para kadang Solo Urjen irama nada ingkang dipun pangarsani Raka Mas Rudi ingkang mijil saking Kemasan Kartosuro Sukoharjo. Sasampunipun lelangen budaya katuraken sawetawis wonten ngarsa panjenengan kalajengaken adicara ing salajengipun dumawah hatur pambagyaarja wilujeng saking ingkang hamengkugati. Paripurna hatur pambagyaarja kalajengaken lelangen budaya ingkang angka kalih. Paripurna lelangen budaya ing mangke pratandha paripurnaning pahargyan ing kalenggan menika bilih para kadang wira pradangga sampun hambabar ungeling gending ayak-ayakan slendra manyura kalajengaken ladrang tedhak saking pelok barang kalajengaken ladrang gleyong menika pratandha paripurnaning pahargyan ing rikalengan niku. So pratandha ing sanes ambok bilih Sri Atmaja penganten sarimbit Rama Ibu dalasan pisan sampun kadhiraken jengkar saking sasana rinengga tumuju wonten ing sangajenging wiwara pahargyan menika pratandha paripurnaning pahargyan ing rikalengan niku. Mekaten sangya tamu kakung Isya Putri sampun kawula aturaken menggah rerencening adicara pangging Sri Atmaja penganten sarimbit ing rikalengan niku. Suwun panyuwun saking ingkang hamengkugati katur dumateng para tamu sedaya kasuwun hanglajengaken lelenggan kanthi mardikaning penggalih sinambi hantrat entos tumapaking tata titi laksana ing candhaipun nuwun matur nuwun.